cedak-cedakan wae. Lalu lintas katon sepi amarga iki perlu 14 meter persegi ditung dhewe. Jadi sarune ya sekitar sak metere sekitar 3 juta lur. Lah sing rada adoh saka prapatan yen gak keliru utawa pekerja kita sepil ning sing sisih kene lur seberange mau didelok ana sing terbuka iki disawang apa isine. Bayuh paku lur kuwi. Paku bumi gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone Dusun Putat, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Tepate nang nggone area persawahan. Tak pikir daerah kene iki apike yen wektu pari isih ijo bar ditandur kae. Nyatane wektu pari kuning kaya ngene iki arepe panen uga apik lur. Iso ditonton dhewe to mau. Ya spesial dina iki dulur-dulur tak jak mubeng-mubeng nang wilayah Kediri sisih kulon lur. Kecamatan Banyakan, cedak-cedakan wae. Lalu lintas katon sepi amarga iki isih prei terakhir lur. Sesuk lagi mlebu. Ki wis masuk wilayah Banyakan lur. Yen gak biru kene iki uga desane Banyakan, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Salah siji alternatif jalan menuju kawasan Bandara Ndoho Kediri lur. Nang petunjuk ana petunjuk arah yen ngiri arah bandara lur. Yen nganan arah Pasar Banyakan, Kabupaten Kediri. Ngarepiku jalan gede jenenge Jalan Panglima Besar Jenderal Sudirman utawa gampangane Jalan Raya Banyakan Tiron lur. Mergo ngubungke Pasar Banyakan nang nggone perempatan Tiron utawa Bulawen. Kanan jalan Balai Desa Banyakan. Terus kulone enek SD Negeri Banyakan lur yen gak keliru kanan jalan Pagerireng. Dalan iki gede, kuat. Ngisore cor kandel lur, mergo pancen termasuk proyek strategi nasional. Jadi diliwatono beban, misale tronton ya kuat iki. Yen suasana cerah kaya ngene iki pemandangannya apik banget lur. Wit-witan sik katon ijo. Pancen iki se musim udan lur sanajana wis meh entek. Terus koadoan ketok Gunung Wilis sing rada biru warnane. Lah dulur-dulur iki bakal tak jak nyedaki wilayah Tiron. Nang kono akeh apa lur omah-omah hancur. Ning ora gawe hancur lebur tapi malah bikin makmur. Jadi kehancuran yang bikin makmur. Apa iku lur? Ayo didelok. Jadi mulai radius kira-kira 150 meter saka perapatan Tiron ki akeh omah kena proyek lur, dadi dihancurkan. Proyek jalan tol Kediri Tulungagung lur.
Amargi masuk wilayah Manyaran lur, terus ngulon titik masuk wilayah Tiron. Jadi banyakan Manyaran Tiron. Sekabeh mau telung desa iku kabeh masuk wilayah Kecamatan Banyakan lur. Iso mulai didelok kiri kanan omah-omah. Aku mlaku kalem-kalem lur iki. Sanajan sesuk ya sekitar jam manu lur iki 7. Wis rengenge wis terang koyok ngene. Lah piye ora arep makmur lur. Pancen sakru iku nilaine antara 28 sampai 40 juta lho lur. Bayangno ganti rugine. Sing cedhak prapatan 40 juta peru 1 ru 14 meter persegi ditung dhewe. Jadi sarune ya sekitar sak metere sekitar 3 juta lur. Lah sing rada adoh saka prapatan yen gak keliru radius lebih dari 100 atau 150 meter saka prapatan kuwi perlu 28 juta. Oke, koyo ngene iki lur. Dadi sebagian sik kena nggih, sebagian wis kena kepras. Ngiwonengen lur, jadi ratusan rumah terdampak kehancuran yang membawa kemakmuran. Hancur bukan karena perang, tapi hancur karena uang. Ikilah lur beberapa, oh yo gak beberapa, akeh ratusan rumah yang terdampak proyek jalan tol Kediri Tulungagung. Ya sik kena tinggi usaha barang lur, mergo sebagian kan toko iki mbiyen pancen kene iki pusat keramaian Bulawen utawa Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Ana sing toko gede kaya toko bangunan, bengkel gede lan sak panunggalane. Tapi yo enek sing tek langsung mergo mungkin omahe gak begitu gede. Tapi sing omahe gede kadang separo muan kenake. Kaya ngono kuwi saiki didelok kaya apa lur? Sebagian saka proyek jalan tol Kediri Tulungagung iku diintip lur. Diinceng kaya apa peralatane utawa yen pelaksanaane kaya isik prei lur iki. Tapi peralatan berat ngarep kanan jalan wis mulai ketok lur. Baik iki lur abang-abang karo ijo-ijo. Terus karo kiri jalan iki dipageri. Lah tak sepi lur sithik. Kuwi salah siji proyek atau progres saka pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung, utamane akses masuk Bandara Doho Kediri. Kene iki lur prapatan Bulawen lagi sing kiri jalan. Kaya iki kae anu yen hari masuk rame banget lur. Pegawai-pegawai utawa pekerja-pekerja tak sepil ning go sing sisih kene lur seberange mau didelok ana sing terbuka iki disawang apa isine. Bayuh paku lur kuwi. Paku bumi gede-gede bakale mancep nang lemah lur kuwi. Iki jalan nuju Pasangringging utawa Grogol lur. Uga salah satu akses ngene Bandara Doho Kediri lur. Wis dalan iki ora nyono-nyono yen dadi gedhe lan apik kaya ngene. Mergo jaman 30-40 tahun kepungkur aku ya wis wira-wiri kene. Mergo cikabakaku mbahku ki asale saka Grogol lur. Dadi yen aku nyanggone mbahku kuwi kadang-kadang liwat kene.
Dalane aja dibayangne gedhe kok ngene lho, separone iki makadam. Terus waktu wis diaspal yo gampang rusak ngono kae. Iki ngalor titik teko pertigaan Dawu. Yen lurus kaya wis tak omongke mau neng pasar Gringging utawa pasar Grogol. Lah iki awake dhewe ngiri arah Bandara Kediri. Sebabe apa kok mrono? Sebabe sambungane proyek jalan tol mang neng kene iki ketemune. Kene iki mulai rame lur, kiwa tengen sing biasane kene iki mbiyen mau kebonan, saiki dadi toko-toko gede, bakul-bakul, warung-warung. Nah, ndur ki jalan akses mobil nuju bandara lur, ndure terowongan. Yen sepeda motor ana aksese dhewe, terowongan ki lurus terus nganan. Lah, jalan tole dhuwur terowongan kuwi, lah kaya nek tandane arah ngidul terus teko prapatan Tiron mau lur bakale. Oke, sawetara sakmono dhisik dulur-dulur. Wassalam.